rahayu ayu Nyata ing tari numpaka jroning taman sari
ilahing Bung ilahing awi kenamastu purnama sidam awi kenamastu silat mringgiwang jagat karana siran tondo kawi sisaning bisono sono sinawung lan kula pestu masih lestantun lampahing Buddha jirantur tutur katelo tulo-tulat mring abden paradya winurusita ngumpama parameng niskara karna giya tuming jaman purwa winisuda tra ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangga tekap wasananing gupita tarune renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung samurweng kata Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linaras saya karaos mulasari rohang rasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis cinakup caing carita kala becik wis gumelar jroning pakeliran ya kang sejati amirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurupa kudrating angkawasa sariratri angetri bawana para ing teking dosina gilir gumanti tanpa kemba teman dadya petangani dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangartu mangkar sinirambun kaya Jawa pating rembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga buron yang Brontoyo dadi bebranan kang tanpa wicalan janma menungsa tinitah priya wanita sapondo-pondo anut golongane bangsa dewi-dewi kadhe-kadhe pundhita ingkang kaeko adi dasa purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titah ing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Racak sami anggono raras nanging dadan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negaring Amarta ya negaring Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura kapantesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa negara dasar negara ingkang panjang kunjung pasir wukir loh jinawi kemaripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Indraprastha kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mula datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Salendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri duwe angayomi dateng hak ing sapadha-padha Hanggung hangaosi dateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kabungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tarana pedhote nujure sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prait mengkewuh Duh menika piswanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena dene kang lenggah mabuka mari kelumuka lir konjem Batala tuhu menika piswanipun sang pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka
ya Raden Permadi. Datan kantun piswanipun satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya parangka dalem. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber memblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadoro wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya-daya tiracarani. Dadya mangkono pangodas maraning griya ingkang dering kawedaring lisan.
Sritinon ing pasewakan Busana busana maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyono miang panjera sarwa rukma ranggeng manik Narawata Opra prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring decoli paran lir kilat sisiring tadet Wimbo kakanda ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar gungas ngepeki matyaning pasewakan tandya Duh iwang murbeng rat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepunden kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu ing Dwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeneng Koko Prabu Dwarawati Nyewang sukma jagat madya linuwih inggih Yai
sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Pranaja kacanceng ing puncaking weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Krakan Tandrawati lan inggih pamujinipun Yai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun Kang Raka boten manggih alangan setunggal menapa kejawi saking menika asturinipun ingkang Raka Sayogi katur wonten ngersanipun Yai Samiaji Gurawaning penampi kula paring pangestuanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paribeh samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu inggih Yai sampun boten kirang prayogi wah jelidang kakangku sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersani Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang pangesunipun Kakang wae tumrap marang Siadi yo tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Koko Prabu rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti kadangipun Kakang Dimas Janaka banget ndak tampa andayanana teguh kayuwananing pun Kakang astutinipun Kakang wae GAG tampanana Yai Arjuna kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paribeh nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gumbiraning manah duh Koko Prabu jimat pepunden kula persasat negaring ngamarta kadidene kajugrugan Wukir Sari kalebening samudra madu inggih awit rawuhipun njeng Koko Prabu ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula biar padang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu krana inggih saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten saestu diagung pangeksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangersa jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yai nadyan ingkang raka ing Dwarawati diagung pangeksaminipun Yai Prabu dene semurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu lajeng cumadung dawuh Yai wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi lan menapa to ingkang dados kendha kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah saestu lajeng kula aturi babaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu nanging mbok bilih menika kanggep wadi monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya Rembagan catur netra kaliyan Kang Raka Yai Samiaji Koko Prabu ingkang dadosken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun watawis trimadya candra etang kalenggan menika nagari ngamarta kados dene nampa wela ing Jawata awit kawontenanipun negari ngamarta kalenggan menika persasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu
Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika temandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging Kuwu Prabu ingri kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh prihatenan penandang. Mongko saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen, nggarap bumi, garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalanipun. Ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gum. Nanging Kuwu Prabu kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit neriungan. Inggih labet menika buminipun dados cengkar, sitinipun dados grasak. Para mung tani nadyan sami nandur nanging saugrawancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman malah sami keparak ing oma. Mboten ama mungkel lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka. Mboten nginten jebul Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada kalenggahan menika malah murca. Duh Kuwu Prabu. Menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kalian pageblug menika. Kuwu Prabu, kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kuwu Prabu ing Ndarawati. Handra ingkang puspitarum kasiliring samira nombre sekar gadung ngas gandanyo baweh raras retnaning driya jagat mangestun wayah Bathara jagat samendang boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun uninga bilih negari Ngamarta kalenggahan menika nandhang pageblug lan kasinggihan. Leres pangandikanipun Yai Punta bilih icalipun Pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi welah ing Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Kadang menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun Pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah. Cridhang Kresna kakangku. Kepareng aku sumula atur. Ya Yai Sena kepiye? Kresna kakangku kuwi kejaba binangka lan pangayomane.
Pinangka dadi pangayoman lan kusiring para Pandhawa. Anging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linduwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah, mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada kuwi kepiye. Lan Kresna kakangku uga wis darbe kaca paesan. Wah, kage dibrisani ana ngendi lenggah ilangi Jamus Kalimasada. Ya Werkudara, sejatine pun Kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono Gage Kandha. Saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, barang pun Kakang ngungak ana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta. Didusta dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrempeng wadya kurada kura reka giri Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Pancen mangkono Yai Sena, dicolong sing nyolong sapa? Wah, Gage waring dawuh Werkudara. Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang maring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut penatan agung apa manut carane Werkudara? Yen manut nganggo carane Werkudara, umpama maling iso tak cekel, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati ya? Merga ani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilangi Jamus kuwi sing jalari negara Ngamarta ketaman pageblug. Temake para kawula kang padha nandhang lara, tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrape Werkudara ora mawas. Wah, malinge kuwi sapa? Utang lara, nyaur lara, utang pati, nyaur pati. Apa kuwi tenan? Lahir batin Werkudara, lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukum pati Werkudara? Kresna kakangku. Lakune ngukum negara Ngamarta kuwi nggone tembung soma bidadana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe, mesti ya kudu tau hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha gantung siba? Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi bawa laksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara bakal cidra. Nek kanthi cidra tedhel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen ngono, maling iki mengko upama kecekel bapak hukuman tak pasrahke Werkudara. Yen nganggo cara hukume Werkudara piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih kuwu Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten? Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada
Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami durat moko menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah anak kula. Kula inggih badhe tegel ya Janaka. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.